Iki Ndara Werkudara bendaramu Ndara Antasena iki anake arep dijur arep diluluh kuwi anake Ndara Werkudara sakarepe sabar ora sadar ora bilang apa kowe wis iki toko ora usah diurus tak urus ngapa wong aku dinekke reca kepanjingane Allah kan aku ya selalu mesti sosok tata krama karo kowe ha ta kapan kowe tata krama karo aku dek kapan akeh tangga teparo kowe teka-teka dlaji mir di segora apa kaya ngono kuwi sopan ha mbok yo ngurmati bapakne sithik aku ki wong tuamu aku ki bapakmu kok tanpa nganggo tata krama ora usah omong mir di sego apa ora mlebu ning mburi panganan kabeh nganti jeblok ketemu aku ki ora tau gresula kok nesu tenan saiki dinengke kok arep nyelangkrak sak dhuwuring tenggak aku ki nek pancen ora tak anggap wong tuamu ora apa-apa ning kowe ora usah kurang ajar karo aku Semar ya kena Badranaya ya kena Saron Sari ya kena tok celuk apa wae kena ning aja mir tok anggap aku sing go ngirengke sepatu kok apa kowe rasa semaur wis nengke wae ku ndak malah geger Ndara Werkudara lejar penggalihe bapak ditendang aku ditendang kowe ditendang garing ditendang malah ngrekoso waduh itu balik isih marmir-marmir ora tak anggap anakku ora anggap anakku ya ora apa-apa Gong aja to Gong iki rasa semaur aku sengit le karo Semar ya ora seneng kok melu atau jak sing ngejak sapa aku ora tau ngejak karo kowe aku nek lunga mesti nolo gareng Petro ayo derekno aku iki nang kene ora adelmu nang kene iki anak telu sing disebut jenenge kok mung loro tegese kowe wis ora nganak-anake aku kowe nguwalonke aku mir ayo Semar boyo liyane Semar Badranaya moh aku seneng Semar Semar ngono kuwi apik rasa dadi piyek-piyekne pake Ndara Werkudara kuwi dilipur sajake kok Sungkawa wah lipur Ndara Werkudara iki arep nganggo apa panjenengane ora tau seneng-seneng panjenengane ora tau rupian-rupian mengko nek malah kleru Bagong kuwi sing biasane sok wani karo Ndara-ndara kene kaya ngono kok pamomong kaya ngono kok apa sih sing tukang ngayomi lek mung ngayomi nek ditakon nek ana kanan kaya ngene iki sapa sing tanggung jawab mung aku ta mundur bapak iki diketak Bagong ya wedi mangsane ora arep apa Gong menengo rasa cerewet ki bagi aku ki lho kok malang kerik barang menengo to Gus wah dididak ndasmu modar kowe ora Gus kula tak takon saniki kula tak takon sakabeh masalah sakabeh perkara niku nuwun sewu apa ming rampung dienggo meneng dienggo Sungkawa dienggo sedih apa kapokmu kapan kowe iki apa sing marahi watuk kok sing marahi aku mangkel aku apa mung cukup dienggo Sungkawa apa mung cukup dienggo sedih kula tak takon kabeh iki ora cukup dienggo Sungkawa kabeh ora cukup dienggo sedih panjenengan ajeng ngrabekke Atmaja panjenengan iki menika setunggaling antaraning tiga Ndara Wangsareja Antarja Ndara Gatotkaca karo Ndara Antasena sampeyan wis dadi wong tuwa tenan tegese putra loro wis rabi kari siji dirabekke wis mentas terus saiki aku tak takon karo sampeyan sedhi apa arepe apa
jagat. Ya ngono ha. Sampeyan iku satriya lho. Nek carane mung meneng bae ngene iki nyepelekke karo Panakawan. Umure tuwa Panakawan tinimbale sampeyan. Panakawan wis do tekan kene, Semar wis blegek-glegek sadulita lit. Kok sampeyan isih meneng mawon gareng disepelekke, Petro disepelekke. Ape meneh ngono kuwi? Bagong aja kurang ajar. Aku kok sik deg-degan. Ngono ndaramu nesu piye? Rasa cerewet ngono wae. Hah? Apik ngono kuwi. Ya wis, nek rumangsamu apik, menengo terus. Rasa omongan. Rasa nganggep iki wong. Dianggep bae iki patung. Sing ora iso dijak guneman. Ngopo yang Satriya Digdaya Sekti Mandrakuna Jayang Palugon komen perkara ngrabeke anake kok susah, sedih. Ora jumbo karo kahanan. Ngerti ora rene aku nek carane kaya ngene. Mbok dolan nang pasar malah entuk kanca pirang-pirang rene dibot-boti kok mung dinengke wae sapenake dhewe. Ora ana wong dikepruk ndrase. Deloken wae nek ora percaya. Aku malah teratapan yoga kuwi ngono kuwi. Rasa gila. Gunane apa dhewe wedi nek dinengke ngene iki? Ora ngajeni karo pakaryane wong cilik, ora ngajeni karo pakaryane batur, ora ngajeni karo pakaryane apa jenenge Panakawan. Anggepe ora. Gedene semono dimong kok saiki bareng wis gedhe kok nyepelekke wong tuwa. Ngopo? Ngopo kok mundur ngopo? Ayo maju ora. Kok tak keplandasmu lho, Tru. Tangane wis mulai medhun e. Mulai madhis ngono modar tenan aku. Ha ngono, omong. Lha kok wis eling lho, Gong. Wis gelem lejar penggali wis ngono. Men, sasisanke wae. Karepen nuthuk sirahku modar mbok malahane matiku diuntapke karo darahku sing tak tresnani dhewe. Yo ngalem. Bareng tangane medhun kok darahku sing tak tresnani dhewe ora. Ape meneh ngono kuwi? Ha mbok ngendikan. Bagong. Nun. Maju rene. Kula tak teng mriki mawon. Aduh mundur ta, Men. Iki tangane isih ketok e. Cangine ming cangkeme tok. Ora sembodo. Maju rene. Prodo nyaket. Apa? Prodo nyaket. Nggih. Tonyo. Ora. Tenane. Ora. Yakin? Yo. Nganggere nonyo sumpah sih. Kau ora sumpah. Sumpah aku ora bakal miloro karo kowe. Wah, aku wonge ora bakal tegel karo kowe. Rene oke wis. Ngopo karengan ketiban tangane Ndara Werkudara. Modar kon bali ra minggat-minggat malah jini ketiban tangane Ndara Werkudara modar. Rene. Nggih, ngapunten ae ora ana sing wani ngejarke penggalian Ndara. Aku susah ngertos. Sopo yang bakal dawuh supaya dawuh karo anake Janaka. Lagi tak pilih-pilih. Nggih, mulane ning aja dienggo susah. Nek dienggo susah niku Panakawan melu susah ya, Tru. Ya, Tru ya. Ora asu. Aben. Kowe ora klop karo aku pokoke. Tru, dewangi kok nek entuk apa-apa tak moh ora. Lha iku ya susah. Bapak ya nangis, Petro ya susah. Iya. Nggih. Bareng aku krungu suaramu arep kowe ora ngecul arep kowe ora nganggo bahan lawakan wis mulai yang ngene ning ati marai seneng nggih
rayaku ilang susai. Nggih. Aku iki ana duit 500 tampanono. Apa to? Aku ki wonge ora blereng bondo donya. Ning iki tak paringi. Mboten. Yakin sumpah. Tak gawake pokok. Tak gawane dhewe. Lah kowe emang ngono apa iki mung acting e. Tambani ora. Kula niku mboten wonten niku carane Ndara. Kula mau napa sing kula lakoni niku mligi nindakake kewajiban. Nek mung terus dituku nganggo dhuwit, mengke terus mung tuman. Kula pendak-pendak ngadem Ndara Werkudara, mesti mengke terus mung njaluk dhuwit. Elek kula teng mriku niku, mula kula nek diparingi mesti ora tau gelem. Ampun nabun kaya ngendi. Yo aduh. Napa Gong? Diblerek kanggo kuku Pancanaka. Tambani ora. Tambani ora. Nek ora ya wis. Ora dadi ngopo. Sik to. Sampeyan ya tegel ora ngekekke tenan. Wah. Kowe. Aduh. Tro. Dasku tro. Lah piye? Tukono counterfeit. Oh iya. Sing dingin ya terus Larang kae, Gong. Terus aku tau, ora masalah. Oh iya semua jan malah ndoro iki ngeplak Bagong barang nggak golek counterpaintnya wis kecakelnya. Tuliske. Tuliske terus. Iya. Semi delok. Iki Ngandel ora. Kowe iki mesti ngono kuwi ya, Tru. Counterpaint. Iki rak tulisane oleskan sebelum dipakai. Ki nek nganti bumbunanku mencelat ngono. Antel sirahmu kowe. Anane salep iki ya iki ya. Gal. Nih, dadak loro nih. yo tambani. Lho, pinten? 500. Berarti 650. Salepe 150 e. Wah, caidan jaluk ibu kok werna-werna. Didum sing adil karo dulur-dulure bapakmu iki wenehi. Mel. Kentuk Den Skandara 75. Bagong kuwi wong kene kono iki Semar iki dianggep budhek apa piye? Wis dosane men disandang. Tak sandange. Ming dosa ya. Kulino aku men. Piye terus piye? 75. Kowe kan ngegake kowe selawe didum wong 3. Ya. Ya wis tak trimo ya Gong. Reng njaluk ora? Njalukno tombo sirah ketiban tangane Ndara e. Metro iki eneng dhuwit 5.000. Lah turun ngene kok. Mulane anake ya kaya ngono kelakuane. Tambani. Ayo tambani. Hesah. 5.000 ditumpung loro. Njaluk ora reng, njalukno. Ki ana dik 1000. Wis terserah sak maringmu. Wong kari dhewe iki wis. Lho, kok nggawa loro 500-an loro? Oh iya wis. Es njaluk dhewe ya. Dara. Oh. Bagong diparingi kok kula mboten ta Dara, panjenengan kok pilih kasih. Wah. Kare wonten dawuh. Aku gelem menehi kowe dhuwit luwih saka Bagong. Nggih. Wah, ning matamu gantinen sih. Diganti napa? Ganti neker. Kelereng. Mengko saya apik. Apa wene ana rating Honda 70.
Sing ngomong Bagong. Sing muni rating cangkemmu ha. Matane kakane kaya rating. Puas kowe. Nyakit ora njaluk ora apa-apa. Gusti Maha Adil mesti bakal maringi karo umate. Waduh. Kula namung komandan kali dosa. Wah, Bagong. Semar mau wenehi 20. Semar iku nek nyekel ditoke-oke sok tiba. Matane wis matamu kuwi. Karo wong tuwa kok anu mripate wis lamur. Niku asline kula paringi 300 ning kula betake. Dhewe mung butuh tuku tes ya, Man. Apa? Tes. Tes ki apa? Kuwi lho sing wedang diwiasi lho. Tes dengkul mlocot. Ini kalau kakek rong-20 ini iso tanduk ping 4. Ya Mar ya. Mungkin kalau kakek 300. Mar. Mengko nek Bagong karo wadulo karo aku. Tak cangare cangkeme. Yang Mar gawanan dhewe 300. Wis. Lah sido bati. Syukur iki jenenge bathi oke-oke iki ora apik, bathi ya sithik wae. Semar, kula aku kudu piye? Ning kula tak takon karo sampean. Yo. Sing gumana musik teng penggali sampean sinten sing kira-kira cocok? Wah, kowe ngerti dhewe. Sing durung rabi anakku ming Antasena. Monggo Antasena bocahe bambung kaya ngono. Yen nganti ora gelem takon rabi. Sampeyan niku wong tuwa kok. Dawuh karo anak-anake ya kudu manut. Nek anake ora manut, lah kudune anake sing dielingke. Ngoten mawon, Ndara. Kudu anut karo lajur sing pun wonten. Ampun ngantos sampeyan kok ming mikir perkara anak dikon rabi kok nganti sedih kaya ngoten niku mboten prayogi, Ndara, mboten prayogi. Permana remang usram yung ambrang kati karunan neng kasose yaneng marga malalat tumiring sang kondo wastrat mojo